ana dene teruse wong najak godha rencana saka iblis ndak karuan kae kuwi makur ngelingne kon bayangne angele cepete roh kaya ngono kuwi amrih slamet supaya nang donyane jek seger waras iki aja pisan-pisan manut bujukane iblis. Jadi pokok sampean le tandang wis pen ngabukti Gusti Allah wis pen habis waktu mulai sekarang wis tugas bebas tugas karek bayaran kan penak ya karek antri bayar cara mau nyambut baca paham sampean digawe gelem ibadah karo Gusti Allah yakin balung usung iya ta kok sampean ning akhirat nampa pembalasan iki pembalasan sing ndi Gusti Allah karek males ngono. Males sing ndi? Wae ora enak. Iya to. Lah nggih. Hah? Nggih. Wong sing gawe Gusti Allah. Jenenge pembalasan kuwi lek sampean tahu daya pi Elian. Jolian bales. Jadi kaya wong utang cilik ngono kae. Ngono apa piye? Ngono apa piye berarti? Ya males-malesan ngono. Karepe ngoten. Hah? Lah mau wis tak atur. Lek ucap-ucapane lesan iki makur cara amre paham. Aja nganti ketungkul karo unen-unen. Nah. Tembung malas Gusti Allah males kuwi ora kok asale iki utang cilik ora gawe dul sampean digawe ngene nang kono mergo nang kene sampean digawe ngene ora beda tembung Jawa ucape njaluk ning maknane utang padha pahame utawa tuku maknane ora njaluk lan ngono lha wingi ya geger lho dadi sing penting pahame intine digawe apik nang donya nang akhirat digawe mulya nang donya digawe duraka nang akhirat digawe cilaka lah manungsa besang awake amrih digawe apik piye amrih digawe apik piye lan besang piye
undang-undange piye diwaca. Dikon nyang apa? Koreksi awakku. Apa sing tak tindakne? Iki nuduhne awakku bakal digawe ngene. Iki. Iki rambu-rambu. Jadi aja gampang-gampang ngukui unen. Paham sing diunekne, sing dikarne sak tenane piye? Sak tenane. Lah. Anang tembung sarengat, anang tembung hakikat. Lek sarengat koyok-koyok tapi koyok-koyok tenan, ora tenan. Menungsa kuwi duwe kekuasaan dhewe. Duwe daya dhewe. Gusti Allah ya duwe daya dhewe. Gusti Allah perintah, plak. Iki mergo duwe daya dhewe, terus tumandang dhewe ngladeni iki, terus Gusti Allah ngopahi. Kuwi ya keimanan kaya ngono kuwi. Kuwi ya keimanan kaya ngono kuwi. Anaknya mancing buruh nang Gusti Allah. Gusti Allah ngenjingne lakon-lakon sing kudune amrih oleh bayaran swarga mulya lakon-lakon agama. Lakon-lakon agama ditindakne aku mancing nang Gusti Allah sok karep bayaran nang akhirat rupane swarga. Ngono kuwi kita duwe daya dhewe-dhewe, kita mancing. Munggo iman sampean apa ya wis cara wong mangan panganan ngono. Apa ya wis cocok nikmat cocok karo ngen sampean rasane ati sampean. Lah. Ya doyan. Ning ora nyocoki karo karepe ilat. Tegese piye? Ya tuyo ora mendemi lho. Ya wis sah. Ning ora cocok karo pelanggaran sing sak tenane. Kudune ilat cocok cara mangan nikmat iso ngebeki weteng. Wis lega bareng lek ngono. Terus kurang piye? Lah wis kaya ngono kuwi. Nah, puas. Nah, semono uga. Aja ngangge tembung mancing. Aja ngangge tembung nyelengi. Lah piye? Sampean cukup
rene kenikmatan sing diparingne sampean wis ndak karuan akeh. Ndak karuan suwine. Sampean cukup matur nuwun karo sing tukang gawe, rupane matur nuwun tan liyane ngembun dawuh ora enang. Dadi sampean ibadah ki pinangka matur nuwun kenikmatan-kenikmatan sing wis diparingne sampean. Perkara sing arep teka mbok Gusti Allah lek gawe. Lek iso ngono sampean jenenge cinta karo Gusti Allah. Mahabbatullah. Ora mek demen tok cinta. Wong lek cinta karo barang sak dhuwure kuwi pae nang. Mboten wonten. Atine kan mek kelingan kuwi. Pengen nyedek kuwi, pengen kuwi. Apa angen-angen om balasan? Babar pisan ora. Ora. Lagi kita belajar ning kono. Ora angen-angen ganjaran. Ora angen-angen ganjaran. Lono dene wong arep ganjaran ya kenang ae. Wis sampean doyan apa ora kaya ngono. Hah? Nggih. Lah pangkat sampean apa? Apa eneng lek jeneng wong ngenger njaluk bayaran? Mboten wonten. Tembung ngenger kuwi kan dan lek nudune ndak duwe apa-apa ta. Bejo cilakane uripku, aku sumende sing tak ngengeri ta. Lha sing tak ngengeri gelem napa? Uripku mekor tangge piye amrih. Aku ki ditresnani karo sing tak ngengeri. Kudune aku manut tunduk karo sing tak ngengeri wis. Kalau bayaran daftar pisan. Dana. Jadi uang amal aja nyelengi, aja dingge sangu ning akhirat, aja piye. Lah piye, ora usah pikir. Nyapa kok mboten usah dipikir. Lho. Sampeyan ngucap la haula wala quwata illa billah iki meneng donya tok apa piye? Apa ya ning akhirate barang? Piye Pak? Ya akhirate barang. Lek nang akhirat barang. Lek nganti ning akhirate barang la haula wala quwata illa billah, nyang apa sampean kok? Mikir ae. Ora perlu. Ora perlu. Lah. Iki. Dingge ngancane awak. Dingge ngancane awak. Ora usah mikir abad-abad. Ati pokok wesne endi sing dadi tugasku. Aku kudune piye? Sing dilarang ndi? Iki wis cukup iki. Wis cukup. Ora beda. Sampan sir lunga. Ya. Persiapan. Nang omah, nggo nang kono apa butuh. Kaya ngono. Bareng wis mlaku.
Zaman dremo ML. Muga-muga ndang teko. Cedhak nyolocen ndang teko. Ndang teko. Nyang apa to ngono kuwi lho? Mboten perlu. Hah? Ora perlu. Lah. Kok muga-muga ndang teko kuwi lho. Nyang apa cara numpak wis mlaku kok. Ya syukur-syukur muga-muga selamat nang tengahing dalan. Nang perjalanan kan ngono. Muga-muga ndang teko. Selamat nang tengahing perjalanan iki. Kemalan. Lah. Sampeyan selamat nang donya tok iki lho. Nggih. Selamat saka dosa. Selamat saka ninggalne tugas-tugas. Akhirnya kepikir roh apa piye kowe situasine. Apa kok bayang-bayangne? Kepo senggole ora. Nah. Yang apa akhirat kok pikir kan. Dikabari bakale ngene, wis krungu ya wis. Lek ngono aku saiki kudune ngene. Persiapan. Cara mung duwe kae. Arep mantu wis ditentokne. Sasi duwe tanggal dina. Wong kan sik kurang 10 sasi. Nyapa to kuwi kok una. Janji wis bakal ngene wis roh ya wis. Ya karena persiapan kuwi. Bendinane apa sing bakal dibutuhne. Iki. Dadi sing baku sing sampean adepi wektu kuwi aku eneng perintah napa wis titik